Sularno dalah Ibu Yeni. Anggenipun sami kepareng nenggo menggah mangke rawuhipun Bapak Ibu tamu undangan. Dalah nggih, kuya rukun ya Mas kompak. Rukunane kompak duo. Sakmene iki sedulur kabeh. Dulur danten menika. Mboten wonten ingkang piantun sanes. Ya Allah. Dulur. Lah ya ndek nombokku kae iki ning kene ning Jawa ke sebatang kara lho. Urip ra tanpa sedulur ki yo. Lho tenan kuwi masalahe tunggale mbokku ki ning Kalimantan kono gek tunggale gur loro iki. Oh, dadi siji nek Kalimantan, siji nek Jawa. Dadi sesuk men nek misale aku rabi. Heeh, piye dadi nek duwe gawe kan bingung sing ngaturi among tamu sapa ngono. Alah malah penak lho Dek kok yo. Lah tuku tukang becak kuwi kok namung tamu. Oke nang Solo kok yo. Yo jauh kaya ngene iki aku yo jek gadis lho Mas. Piye-piyekno aku ki yo perawan dhewe sak omah lho Mas, anake mbokku ki papat. Aku sing paling perawan urung rabi lho Mas. Penyanyi telu ngakune perawan kabeh lho. Kok ngantek petuk jodoh karo warga ngebak tenang kok bingung. Sing nang omah bingung kene. Nah, ngaten kok yo. Ingkang baken menika paring tambahing puja astawa puji astuti dateng calon pinanganten. Lah ning mugi-mugi tansah kasembadan bagya mulya atut runtut kadya mimi lan mintuna. Amin. Ginanjar kesaenan pinaringan panggesangan ingkang sarwa sarwi kleresan. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair. Amin. Calon manten iki ya. Mbak. Mbak Leni nggih. Mbak Leni. Mbak Leni apa lah. Oh ya Allah. Oke. Nggih nggih nggih. Pak, lha iki Pak iki piye to Mas? Pas lu malam aja. Kok ora sah mantuk engko lak entuk bojo kene. Nyepeng mriki maksudnya ngaten. Lah ya Allah Mbak Leni, bismillah nggih, benjang lancar nggih Mbak. Ya Allah, kowe jaman tak critani aku ndek ben arep rabi ku yo rasane deg-degan ngono Mbak tadi. Lah iki mau lagi mau didongakne Mas Ring, kok nek ngakune perawan kabeh lak ya entuk jodho kene kepiye lah. Kok sing nang omah piye no selak kangen lho padahal. Mang menit iki kondur terus balik tadi wis di bojo lho. Lah terus serang anakku ki ya wis loro kok asline kok. Kadian ketok 19 di syuting karo Pandoyo iki ya sama sama. Jos. Ya. Lagu-lagu ingkang jumbo Mbak Indun. Napa mengko diaturaken datang Bapak Ibu Pak Larno keparang-keparing dawuh. Resake menapa? Kersane mboten ngantuk ngaten kula pirsani wit mau teklak. Jeneng mboten saya ngoten nggih. Kersake lagu napa Pak Larno nggih? Oh ngaten nggih, nggih. Napa Mas? Asmara Ndono. Iya. Langgam dadi ati. Oh yes. Oh iya. Yeah. Diaturkan Mas. Langgam. Langgam kalian bawa penika kagem Mbak Leni menika nggih. Pun bawani Mas. Nggih, purwakane bawa nggih. Jenengan iya aku tak rono sik. Lah enggak penak enak apa ta? Enak apa nek? Ora apa-apa. Penyanyi telu iki sing nom dhewe aku ya, gagasan iki. Serasah liya-liya. Gegarane wong akrami tutu amung ati pawi kena pisan yen kempang luwih
kempeng yen angel angel ke langkung oh teater ini tidak mereka mawon mungkin tidak klentu sing dereng tebang matu si palarno sing kunti to bu jeni sing kunti to lah campur baur dadi siji ini kok ya nek ini lah bisa buat menamu nek tamu ki badhe ngaturaken amplop ngono tondo katresnan tondo tresno ngaten ndak kleru nek sing disalami aku tak lebok kene ngono wae tan kenoti numbes Arto nggih lagam dadi ati nuwun nggih monggo Mbak Indun mengke anu nggih Mas nyuwun tulung rambane kang kaping kalepon jaipongaken anu nggih jan nanjake nanjake pengendange kok ya mantan penari kok ya biyen ki aku ki karo pengendange kono ya sempet nganu lho aku ki sempet duweni rasa duweni rasa tresno ora aku biyen karo pengendange ki sempet klet, jangan-jangan pacaran. Sak bis. Allah, rumangsaku nek tau nambung katresnan ngono. Ya ora aku karo pengendange. Lah ngene kok ya. Aja ngono, sing ngetipung kae elek-elek kae ya anu lho calonku lho Mas kae. Lah kuwi karo endah yo ngene lho aku. Ngopo? Wis tau tak tukok ki ali-ali ngono. Tapi dublen. Mula ngene. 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 Ngene lali-ali. Mau gede iseng kaya rapo wang ingatan kelepon sepon anggir gajah ngerasan ngaturaken gunging panuwun katur dateng Bapak Darwanto. Nggih, awit karana panjenenganipun campur sari driyasmara saged sowan. Oh, ngaten. Dados nasana desa mawa cara negara mawa tata rek ning betek-beteke Bapak Sularno menika remen mring budaya. Wong Karanganyar ki nggih gudanging budaya gudanging seni. Tapi alhamdulillah kersanipun kahanan benten kalian padatan. Pun timbali campur sari saking Sukoharjo lumantar Pak Darwanto, Pak Edik Rena. Oh alah. Yang tadi sapa urung panjenengan? Urung. Oh loh loh loh, ngono kok ya. Sing ndi? Nikol. Nah, nikol. Nah. Sing ndi to, Mas? Alah kae lho kok apa contone mantuk-mantuk Pak Darwanto. Ono sing. Alah kae lho jilbaban abang lho. Maksudnya Pak Darwanto kok jilbaban abang piye? Maksudnya sandike lho. Oh, ngono sing engkau pundi Pak Darwanto? Pak Darwanto jilbaban. Pak Darwanto kang pundi Pak Darwanto? Nikol ing kalenggah tengah, ngagem peci. Nika, wong panggih wonten pondokan wau kok ya. Oh nggih to. Oh ya Allah. Daleme jos. Piye Mas?
lantai. Wantai. Wah, anyep tenang loh mas. Kamar mandi nih orang ngerti wede. Kurami kabeh. Kurami kabeh. Sayangnya si toh gak nek cidue loh. Lela kapi ya tas. Aku nguyo tak nudul-nudul tak celup ke yunuan. Apa nih? Maksudnya tak cabuk nuh loh kak yo. Oh, cengono. Tapi tenan oh. Cidue tak gulai renek oh yo. Kan tak dinunul-nunul ke celup ke yunuan. Maksudnya ki tangannya ki malu tak celup ke yunuan. Ya tak idoni loh dulu sih ngajal ke yunuan. Ya. Matur nuwun nggih Pak Darmanto nggih. Pangapunten menika mbok pilih campur sari Dias Moro menika mbeta penyanyi kirang ayu nyuwun pangapunten nggih Pak Sare. Penyanyi Sekarjo niku sing ayu awan nak mlebu awan lho Mas ning sritek kono. Dadi eneke ya guru iki. Tak repangi dandan ka jam 6 esuk lho Mas. Pun ayu nggih Pak Darmanto nggih pun ayu nggih. Pangapunten Pak Darmanto saking seneng kula niku dijot kalian napa niku Dias Moro ya Allah adusku kadhe ingi sore lho Mas. Lagi malah ngisin-ngisin ini. Aduh kok kaget ngisore berarti iso mau rados lho ya. Seneng iki arep dolan rene iki lho. Oh bocah ra patek cetho iki. Lah piye ta iki? Dadi senajan seneng, ya. Jope awan ki aduse esuk ora nggih ingi. Nah, saking senenge ngicil lho. Padha wae rados ngawur ya. Lah aku mesti nang aku sebatin yang ngene kok mesti adem aku. Oh iya. Bener. Rindu langi. Sesuatunya gitu, jadi kendangannya piye-piye aku sing polah piye ya iso tetep iso nabui iso ngetutke aku ngono lho Mas ngomong paribasan menjenengan mantan King Tari kok ya dadi gerak saka penjenengan kuwi tetep Mas Sidik sebagai pengendang ya ngerti karena ki sak polah-polah aku biyen ya weruh lho Mas mosok to iya ora tau omong-omong mbih aku lah ngapa ngerti lak pengen ngerti polahmu lho aduh untung bojone rame tenan aku yakin
pengen banget aku sok-sok ki pengen ngerti bayangke polahmu iki koyo. Lah lah aku lah mbok polah piye-piye iki ya wis kono mudeng lho Mas. Angger kowe polah kono terus metu kok ya. Hah? Angger kowe polah terus kono metu. Metu piye? Metu kok ngomah iki lho maksude kok ya. Pikiran tak kok. Metu. Ra edoni lho Bon. Aja gawe isin nek kene iki lho panjenengan pirsa piyambak pun pirsani para-para tamu kinurmatan paling boten iki gudanging budaya. Lah nggih. Para yoga-yoga wira pradangga kathah lek kados Pak menika lak mantanipun yoga. Lah nggih menika langsung guyonan menika nggih Mbah Kakung nggih. Lah nggih pangapunten lah saking wingking-wingking niku lho kolombe niku lak seneng kalih kula tajanipun nanging kula niku mboten seneng wonten lho kok dadi nggih ngoten niku nek kalih kula niku. Nah. Boten sih, boten lah niku keleman nak Pak. Itu kepercayaan niku. Kegedean kan ampek ya, Rak. Lesu. Rina wangi. Hati-hati.